lekok yen malegak lekok trembilung kang sarawita ing togok wonten dawuh mbilung dalem juragan kowe tak kandhani kowe kaget kowe tak kanthi budal mongko ora tak paringi priksa nggih bingung ati kula wong nyatane kula menika nggih namung derajating batur teka kula dipun timbali ratu Gusti kula terus kula kadhawan menapa kula nika kantun nderek gok nun kowe wong tuwa nggih kowe sawareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan wumpun pengalaman niku pun kemput kula ngerteni kabeh tolong ayo uripe awak dhewe iki ora mung setahun rong taun ning wis mangabad-abad urip ning alam padang mula apa-apa sarwa ngerti ngendi-endi sarwa weruh niku kula kalih togok mula sampeyan kula suwitani meniku mboten tuna merga napa sing mang sampeyan dereng ngerti nek nyuwun prisa dhateng kula mesti nyaosi prisa nggih prayogi ya mula aku saiki arep takon karo kowe gok takon bab napa kowe ngerti negara Ngawangga lulu mangger mbiyen kok ujug-ujug sampeyan dumadakan kok ujug-ujug ora basa Jawa kok ora petha dumadakan kok panjenengan nyuwun priksa negari Ngawangga menika kowe jujur karo aku ya kok nggih apa negara Ngawangga kuwi mbiyen nggone bapakku Prabu Karna Mandra nun sewu sing crita sinten Mban Sumiyati pancen mban siji kae pancen wah senengane tumbak cucukan sapa-sapa domongke wadining ratu gustine barang ya domongke jan Mban Sumiyati ya aku anak Prabu Karna Mandra bapakku dipateni Suryatmaja sing saiki dadi ratu ning Ngawangga jenenge Prabu Karna ya bener kok nggih bapakku mati merga dipateni merga nyolong putri Mandaraka jenenge Surtikanti bener kok leres nalika semono bapakku matine dikapake dipanah kali Raden Suryatmaja dipanah kenging jajane Prabu Karna Mandra teman sedo terus negara dadi negarane Raden Suryatmaja sing sakniki juluk Prabu Karna gok nun aku arep goleki Prabu Karna arep tak pateni negarane bapakku arep tak rebut maneh kuwi ancasi gegayuhanku nggonku budal nganti karo kowe kuwi gok piye lung mustahil mustahil sebabe lah wong bapakne Prabu Lembuana jenenge Prabu Karna Mandra we kalah kok mongko mbiyen kondang digdaya lho sekti kalintang jayaning perang Prabu Karna Mandra ki bebasan pilih tanding boboting yuda we kalah mungsuh Raden Suryatmaja sing saiki dadi Prabu Karna kuwi lah kok anake sing urung paja-paja urung apa-apa karo mungsuh Prabu Karna ki sing arep dinggon piandele apa coba lah iya sinuwun gok nek sampeyan tesih kepengin nuwun prisa langgeng sugeng wonten ing alam padang diwurungke mawon merga kula caos priksa sing jeneng pati mukti rejeki niku wonten pangwaosing Gusti Kang Maha Tunggal nek sampeyan ajeng nyedani Prabu Karna niki mangke malah kurang-kurang bejane sampeyan sing malah kepuping rono Madyalaga tegese sampeyan sing sedo nek sampeyan sing sedo kula ajeng suwita kali sinten bilung ajeng suwita kali sinten mila nendharatur kula dicupet semanten kemawon Gusti ampun sampeyan males ngudi tuwuh lara wirang kalih sedaning Kang Rama gok wonten dawuh kowe batur kowe dudu wong tuaku kowe dudu guruku kowe dudu nujumku ning kowe ming batur kuwi yen diganti menyang ngendi papan ming manut karo bendarane ora usah dadak elek-elek bejo cilaka tak sandange dhewe kok lha nggih pun nek sampeyan dikandhani pun boten gugu ngoten monggo mawon
saya dalu aras abyor sorot lintang ganggu madhap tete sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karenggewan putyaniro sang dwija warombrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang bocah bajang triwat Sang Hyang Araka gumantos sing dalu jroning rati dring wonten kacarita mung Sang Hyang Pratangga mati jumdul saking Brangwetan kalih ngamika sarta gunung-gunung parandene bisa bahani jagat raya dupi tatasing kamantyan dewasanena wau kawusa wancina wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita anggara rakata Buta Maesarespati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Satsapta Hasta Hastanawadasa Apa to pertandane ingkang goro-goro nalika semanten mungkin Arya ngurmati jemlir Parpunaka kang Semar garing Petrus Malura Bagong ing samujayan madane ngara romba wijila sang Parpunakawan medal tlatah ngayoja karta merem kembang popong taratebang
rayungan long malengkung mbok aja pulwulung ya yo pras
matur nuwun. Wah, iso tak nggo ngaso sawetara. Waduh, dah. Sowan ngersanipun Bapak Poniman lan Ibu Nuryanti anggenipun sampun dhawuhaken putra-putrinipun Mbak Nur Santi Anggraini pikantuk panjenenganipun Mas Rizky Tantyo sedaya sarjana teknik. Wah, jan mugi-mugi saged manjing wonten ing sakinah mawaddah warahmah ngantos kaken-kaken nenen ngantos puputing yuswa anggenipun mangun bali wisma pinaringana kanugrahan saking saning Gusti Mahanasa pikantuk katentreman karukunan kabagas kewarasan lan samudayanipun saged pinanggya tumrapipun pinanganten kekalih menika saged kula aturaken menipun Bapak Poniman ugi Ibu Nuryanti pinaringana panjang yuswa tentrem ayem menapa ing samudipun dalaken minangka dados srana anggenipun gota dhateng tamu anggenipun samudipun paringaken dhateng Petruk sak rombongan sak pengker kula saking papan mriki mangke pikantuk liru ingkang tumpuk matimbun-timbun menika sampun dalem aturaken sak kanca mah jan sak rombongan sinden penabuh wah jan dasare ya iso do marai migren tadi rasane nang ati Petruk ki mesti seneng angger ditabuhi kanca-kanca ning ora kaya bengi iki ya apa dinai Rajah Rwanda ya iki rasane kok kaya ora kepenak-kepenak babar blas mboten menika namung guyon nah jan Ibu Waranggana jangkep kanca-kanca nggih jangkep jan matur sembah nuwun tanpa upami menika sowan wonten ing dusun Bulu Sari Tembalang Bulu Sari aku kok ya kelinganku mung Bulusan Tembalang matur sembah nuwun ki sak gatuk-gatuk kula Pak Poniman nuruti dhateng napa dawuh panjenenganipun Pak Poniman kedah ngagem cakrik gagrak yoja wetah jejer loro ya nganggo sritina ning pamyat monggo arang-arang tak tokke malah meh mboten kula dalaken ning gandeng panyunipun tuan rumah monggo Pak Poniman ingkang bayar ya nek tak selaki monggo malah didenda malah kula cilaka cacanipun kados mekaten menika upami mboten sami upami mboten padha kalian gagrak nalika rumiyin panjenenganipun Bapak Poniman cariyos dhateng kula wah ya aja menika kok asring utawi arang-arang sowan utawi rawuh dhateng Semarang kawon kalian gagrak Surakarta sampun bab menika sampun ngantos dipun benten-bentenaken sak menika wancinipun ngegulang dhateng diri pribadi sinau dhateng awakipun piyambak kados pundi supados saya majeng saya sae saya ngrembaka sebab tumrap kula